gone anget enak janan. Sambal terine gon ketok iki, Be. Oh, ngene. Nah, gitu. mantap, mantap. Enak. Ketemu mana karo Bu Lik, Lur. Saiki Bu Lik arepe mleceng gondhong karo sambal teri kacang. Ala Bu Lik. Wih, mantap. Sayure ngene iki lho, Lur. Nek Oh. ngene sampean jenenge apa, Lur? Iki iso dipecel, iso diurap, iso diaseng-aseng, Lur. Ya wes, Lur. Saiki Bu Lik mitili dhisik ya. Ya. Ayo. Ayo. Ini iki lek mitili dawa-dawa, Lur. Diguak sing tuwek. Oh, gitu, Bule. Lek dipleceng ki dawa-dawa ngene iki lek Bu Lik. Mirip kangkung, Bule ya? Mirip kangkung iki, Lur. Ini iki. Ini iki biasa ya, Lur. Lek ning sawah ning tanduran padi, Lur, enek. Oh, Gundong Bule. ini iki, heeh. Termasuk anu ya kayak liar ngono berarti. Heeh, Ya? kok liar enek, tapi iki ya ditanam iki. Heeh. Soalnya iki tumbas, Lur. Sesuk kapan-kapan Bu Lik tak golekni sawah, Lur. Iya, Bule. Lur, ini mau ngerebus gundone, Lur. Iya, Dikasih Bu Lik. garam, Lur, biasa. Biar bagus, karo biar gurih. Ngerebus gundong ini ki sebentar tok, Lur, gak usah lama-lama. Ndak kemblotongen. Oh, soalnya enggak terlalu kaku, Bule Gak ya. lemes ini ki. Iki bumbune plecing, Lur. Iya, Bule. Enek tomat, bawang merah, bawang putih, lombok cilik, lombok keriting, terasi, Lur. Iya, Bule. Ya sini iki tok ki kudu digoreng. Digoreng dulu. Heeh. Terus bumbune sambal teri kacang padha, Lur. Lombok cilik, lombok keriting, bawang merah, bawang putih, tomat. Iku juga digoreng dulu nanti. Digoreng dulu. Tapi ki kok bedane lek plecing ke diwe jeruk 5, Lur. Oh, peresan. Oh, dikeceri jeruk 5. Oke, Nek Beli. sambal teri kacang ora. Oh, iya. Ngothok langsung digongso. Oke. Lek plecing kan gak digongso. Heeh. Langsung diaduk-aduk ngono lho. Dicampur nih Dicampur sayure. nih sayure. Goreng kacang dulu, Lur, sing bikin sambal teri kacang. Iya, Bule. Terinya digoreng. Iya, Bule. King gorengnya sampai kering apa rodok anu, Bule? Sampai kering. Sampai kering. Iya, Dan Bule. enak mengletik-letik ngono. Iya, Bule. Tomatnya digoreng dulu, Lur. Iya, Bule. Iki kok tomatnya digoreng duluan kenapa, Bule? Heeh, soalnya tomatnya rada suwi, Nduk. Kalau Oh. dibarengi lombok kan masalahnya tomatnya akeh. Oh Ndak iya. lombok gosong tomatnya rong mateng. Iku nganu sing nggo plecing karo teri sama ya? Oh, sama, tak goreng bareng ki kok garek bagi. Oh iya, Bule. Tomatnya kayak gini udah, Lur. Iya, Ini Beli. mateng. Iki garek ngangkat, Lur. Iya. Lomboknya digoreng, Lur. Iki lombok sing nggih plecing wis mateng. Iya, Bule. Iki lombok sing nggih sambal terine. Iki lombok sambal teri wis mateng. Iki bumbune sambal teri kacang adulek, Lur. Iki uyah, Lur.
Iya dikit dulu berarti ya. Ya dikit ae ngene iki. Terus kingko lek wis lembut iki kingko tomate mlebu rene dilek pisan. Ya boleh. Lor, kasih gula dikit lor. Gula merah boleh. Heeh. Gula pasir juga bisa ya. Bisa, gula merah bisa seadanya kalau beli itu. Bisa pasir, kalau ada pasir ya pasir, kalau gula merah ya gula merah. Lupa lor, ini tadi Iya, boleh. sambal teri itu nggak ada terasinya. Oh ngono. Heeh. Iya. Nanti plecingnya baru ada lor. Oke boleh. Ini sudah ada tomatnya, sambalnya teri. Ya boleh. Saiki dulek ini. Terus habis ini Terus digoreng sana digongso. Karo digosok. tomat, apa nih karo kacangnya Karo karo teri. terine. Kasih minyak juga boleh. Kasih minyak dikit. Terus Oke. kasih rasa-rasa penyedap apa itu. Oke boleh. Ngene ku bene Mantep. men mantep karo men gurih. Sambelnya. Ini gongsone lama gak boleh? Enggak, sebentar kok. Sedilu ae wis. Oh iya soalnya. Kabeh. Oh iya ding, wis mateng ya. Mateng. Ini dimasukin penyedap sama micin. Ya boleh. Gulanya tak wis mau gula merah gula mau Ya. ya. Lor, sekarang masuk kacang sama terinya. Ya boleh. Ini tinggal diaduk sampai rata nih. Wis sudah rata-rata no. Kacangnya men tetep sik kemletuk. Ya boleh. Lah ngene sampean teri karo kacang niki cocokane diapakne, Lur? Lek boleh lek teri karo kacang mesti disambel, Lur. Ndak tahu sedulurku kabeh dipiyekne ya, Lur ya. Terus saya cerita sama Bu Lik lho. Heeh. Mantep deh. Mantep iki segone anget enak janan. Banget menul-menul. Heeh. Wes, jan. Mateng. Ya boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Iki sambele apa iki mau? Plecing. Plecing. Ya, boleh. Dilek kayak uyah. Iki juga Terus iki ada. nek gula merah karo terasi, Lur. Ya boleh. Iki dulek bareng ngene. Oh iya. Iku terasine digoreng apa dipi boleh? Iki boleh wis duwe simpenan terasi bakar. Oh terasi bakar. Heeh. Oh berarti memang harus nganu dibakar. Dibakar kena, digoreng kena. Oh bisa semua Soalnya ya. saiki bulik wis duwe nganu, Sing bakar. wis bakaran ngono. Dadi garek ngetokne. Heeh. Balik randu ya digoreng kena. Bisa digoreng, bisa dibakar. Suka-suka wis. Iki Lur, sambel plecing dikai penyedap. Micin boleh. Oh, iki micin, Penyedap. Saiki ae. Ya boleh. Dilek-lek ngene. Cuma udah ada tomatis kalian ya? Wes tomatis kalian wis dimasuk rene iki mau. Boleh. Kita ulek lembut iki. Lur, le masak buli plecing gundul karo sambel kacang teri wis rampung. Ya Be. Saiki babe karo buli waktune madang, Lur. Oke Ya. Be. Lur. Oke. Monggo melu madang babe, Lur. Ya. Oke, siapnya buli. Jimono Jiko buli. nek gak jiko dhewe. Jimokno ben aman. Ngono lho. Iki jeruke disisihne. Nah, babe gak seneng kulit jeruk. Gak seneng. Ya. Pahit ya Be. Heeh, senenge yo plecing kuwi karo sambele to, Jos. Los kuwi pokoke. Mantep, Lur. Sambel sing akeh beli. Ngene iku men diaduk dhewe karo babe. Ya, saatnya madang iki, Ya Lur. Be. Timun ya, Be. Timun komplit, Kerupuk. kerupuk komplit. Kalau kurang kerupuknya juga. Lagu dulu. sambal Oh teri iya, ya, sambal sambal- teri lali, men. Kuwi lho selera. Tapi kabeh babe selera terus ya, Lur. Ya, Enak Lur, ya. kabeh. Selalu babe selera, Lur. Lur, Cek Be. iki Lur, porsine babe, Lur.
Paketane mantep lur iki lur. Sambel terine gong ketok iki, Be. Oh, ngene. Nah. gitu. Mantep, mantep. Mantep. Aduh. Teh. Yes. Mantep lur. Bingung babe nyelei iki lur. Kepek ya, Nyelei Be. lur. Penuh. Wah, penuh full. Ngarem. Yes. Oke. Wes, monggo lur. Bismillahirrahmanirrahim. Oke lur, monggo. Bismillahirrahmanirrahim lur. Nih lur. Plecinge lur, enake. Enak. Mantep, Be. Lur. Babe menikmati tenan lur. Wah, mantep, mantep pol lur. Heeh. Hmm. Oke, monggo dilanjut sik, Lho, lho. Be. Heeh. Wah. Hmm. Pedes. Cocok selirane babe iki lur. Sambal terine ya cocok. Plecinge ya cocok. Enak bilik ya. Enak pedes-pedes gurih lho lur. Tenan lur. Sampean-sampean kabeh nyoba ngene iki masak ngene iki. Ala bulik ngene iki. Iya. Mantap lur. Ala buli iki lur. Wah, Percaya, Be. los. Ngeweh tenan. Pedes pol bilik. Pol. Babe nggak banyak cerita lur. Kepedesen. Babe menikmati lur. Iya bener, Be. Heeh. Tambah lagi, Be, bilik. Mantep. Mantep le pedes lur. Terus gak mampu. Piye enake, Be? Beh tenan buli, pokoke lek ngene iki. Heeh. Enake gonggur. Alhamdulillah lur. Babe karo buli lek madang wis selesai, wis rampung ya lur ya. Ya. Tetep babe karo buli ndongane dulur-dulurku kabeh neng ndi wae berada. Diparingi seger waras, sehat, panjang umur lur. Amin. Gangsar lancar lan berkah rezekine lur. Amin. Oke lur. Wassalam lur. Matur nuwun.